Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur nami kula Ivan Putra Firjatullah. Samenika sekolah wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo, jurusan Rekayasa Perangkat Lunak utawi RPL. Alamat kula wonten ing Kemiri Sembarjo, Kecamatan Selamerta, Kabupaten Wonosobo. Kaluwihan lan kaprigelan kula saged damel situs web, saged program komputer, ugi saged cepet adaptasi. Kakurangan lan keringkihan kula inggih menika tasih sinau babagan ngatur wekdal lan sisah memahami materi. Nilai becik sing bisa dijupuk inggih menika saged tanggung jawab lan saged trima lan sabar. Ancaman kula kados beban tugas ugi perkembangan teknologi ingkang cepet. Mula titikane kangge masa depan kula saged ngikuti perkembangan teknologi. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.